kabeh prajurite dosa muka. Ora baen-baen dina iki seje karo liyane. Nek biasane cilik-cilik saiki tak tokke sing blegendut. Karang penyanyi nek saka Ngalengka ya ngene iki modele, Pak. Iki Pakde kan nek karo aku ya wis hafal ning kumise campur ireng ro putih kae wis karo aku wis hafal banget. Nih, monggo salam pambuka kula sakonco. Eni entertainment. Yo digayekke, digolke. Yo. Tak gentak. Iya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah.
nggone ming kaya ngono. Ya di ngapura nek ora ana mak-emane mergo ora ana mejane. Ya ta? Ora masalah lek kuwi kanggoku sing